Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, senang. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wama bismillahirrahmanirrahim. Wama hamalah lan orang gelemake ni ingsun ala jam'iha ing atase ngumpulake takyidat. Apa ila roja udawati rajulin angin ngarep-ngarep dungane wong lanang. Angin ngarep-ngarep dungane wong lanang solihin kang bagus kelakuane. Ya tafi'u kang ngalap manfaat sopo rajul soleh biha kelawan takyidat. Masalatin kelawan masalah. Faya udu mongko bali apa naf'uha kemanfaatane takyidat. Bali alaya ing atas ingsun. Fi kubri ing dalem kuburan ingsun. Lihat isi idamata krono hadis rupo idamata ing dalem nalikane mati sopo ibnu adam ma ikoto amoko kapekot opa amalu amali ibnu adam ilamin salasin angin saking perkoro telu harupane sodakotin sodako jariatin kang mili au ilmin utawa ilmu yutafa ukang den ala manfaat opo bihi ilmin awalatin utawa ana awalatin utawa anak solihin kang bagus kelakuan yat ukang dunga ake sopo walat sol ehlahu mari ibnu adam wa ana utawi ingsun wa ikutu serat jenta ana sopo ingsun iku lastu ora ana sopo ingsun iku ahlan wong kang ahli lihada sya'ni maring ikilah tika walhali tegesi tika iku kosotu nejo sopo ingsun atas sabuha ing nyerupani birijali kelawan piro-piro wong lanang liafuza supaya rijal ni ulama liafuza supaya merkoleh kabejan sopo ingsun bisubati kelawan kekancan ingsun iyahum ing rijal lima krono perkoro warote kang tumeka apa mafil khobari rupane man utawi sapane wong iku tasabaha nyerupani sapa man dikaumin kelawan kaum fahuwa mongko utawi man iku minhum setengah saking kaumin wa aratulan ngarepake sapa ingsun al gauso ing silem silem fi mahabbatihim ing dalem demen ing rijal li usyara supaya den kumpulake sapa ingsun mahum sartane rijal. Li hadis Bukhari krono hadis Imam Bukhari rupane yusyaru den kumpulake sapa almaru awa-awaan ma'aman sartane wong ahabba kang demen sapa mar'u ikman waratulan waya bagi waya bagilan sayogjo liman kedua wong wakofa kang kandeng sapa man ala hafaten ing atase keluputan ya bagi apa ayus lihayen to bagusake sapa man ha ing hafaten pada tamu yang dalam sawise angan-angan nasalu diwon sapa kita Allah ing nasalu diwon sapa kita Allah ing Gusti Allah taala ayyubatila ing yento ganti sopo Gusti Allah halana ing tingkah kita diganti ila asanil ahwali maring luwih baguse piro-piro tingkah wa yaj'ala lan yento dadiake sopo Gusti Allah na ing kita miman ing setengah saking wong tas'a kang tumandang ilaihi maring man sopo anna sumenungso
liakdil ilmi krono ngalap ilmu lali hududi dunia ora krono piro piro dumduman dunyo alfa niyati gang sirno wa ayu mati ala niyento paring dubunga sopo Gusti Allah nae kita binadori kelawan ningali iwa ila wajihi maring zati Gusti Allah al-karimi kang mulia fitari ing dalem desa al-bagiyati kang langgeng. Qala dawu sapa al-musannif rahimahullahu taala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu utawi Gusti Allah. Betul mboten? Taib bikuli ismi. Allah ta'i Gusti Allah iku ismun asmo bin asma izadi saking piro piro asmo izad al-a'la kang luhur nek kang nusah tunggale aibi kuli ismi tegese kelawan saben saben asmo bin asma izadi saking piro piro asmo zat al-a'la kang luhur al-mausufi kang den sifati bikamalil af'ali kelawan sampurnane piro piro tiga au bi iradati zalika utawa kelawan ngarepake mengkono-mengkono ismun bin asma'illah bin asma'izat ilah u'alifu ngangin sopa ingsun mutabarikan halewong kang ngalap barokah au musta'inan utawa kang amrih bitulung fasaro nafsiri bizalika kelawan mengkono-mengkono aibi kuli ismin min asma izad ilah sopo sayhuna guru kita rupane ahmadu ad-dimyati fi hasyati ing dalem hasyai sayh ahmad ad-dimyati ala usul fikih ngatasi usul fikih ibtada angawiti sopal musonifu ke musonif kitabahu ing kitabe musonif bil basmalati kelawan basmalah ikbidaan krono anut bil kitabi kelawan kitab al-azizi kang mulia fi ibtidaihi ing dalem kawitane kitabil aziz biha kelawan basmalah haifilawhi tegese ing dalem papan papan al-mahfudi kang den rekso au pada jam ihi utawa ing dalam sawise ngumpulake kitabil aziz wa tartibihi lan murut-murutake kitabil aziz fil musafi ing dalam musaf wa amamalan anapun utai berkoro ruya kang den ruyatake opoma rupane anna awalama temen seduhne kawitane berkoro kata bakang nulis hu ing ma opo alkolamu pen iku anat tawabu anatubu alamataba lafat anat tawabu anatubu alamataba anau tawi ingsun iku atawabu zat kang akeh nrimo tobate wanau tawi ingsun iku atubu nrimo tobat sopo ingsun alaman ing atase wong tabakang tobat sopo man wa amma maruya iku fahuwa mongko utawi ma iku fisakil arsi ing dalem cagai ars cagai ars wa tisalan lan krono anut wa itola dan dadi pertama sing ditulis kolam niku nggih ana tawabu wa ana tubu alamat tapi nek cagai ars nah sing pertama ditulis tetep Al-Qur'an nggih menika pas teng Lauhul Mahfudz nggih menika ngene basmalah niku mesti ngoten. Wa ibtidalan lan krana anut wa itaatan lan krana manut liya mrihi maring perintah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fi kaulihi ing dalam dawuh Kanjeng Nabi rupane awalu mautai kawitane perkara kata bakang nulis hu ing ma opal kolamu pen iku bismillahirrahmanirrahim faiza katabtu moko ing dalam nalikane nulis sopo siro kabeh kitaban ing kitab faktubu moko
nuliso sira kabeh ing bismillahirrahmanirrahim awalahu ing dalem kawitane kitab wa ya utawi bismillahirrahmanirrahim iku miftahu kulli kitabin kuncine saben-saben kitab ungzila kang ten turunake apa kitab wala mana jalalan ing dalam semangsane temurun alaya ing atas ing sun sopot ciprilu biha kelawan tuwuk bismillahirrahmanirrahim aada mongko baleni sopo Jibril haik bismillahirrahmanirrahim salasan kelawan telung ambalan wakolalan dewu sopo Jibril wiya utawi bismillahirrahmanirrahim ikulaka kedui siro wali umat ikalan kedui umat siro famur mongko perintau siro hum ing umat ika layada uhale ora tinggal sopo umat haing bismillahirrahmanirrahim fisayin ing dalam suici-wici min umurihim saking piro-piro perkorone umatik faini mongko teman setuhne ing sun ikulam ada ora tinggal sopo ing sun haing bismillahirrahmanirrahim torfata aynin kelawan sak kedepe meripat muznazalat awit mangsane temurun apa bismillahirrahmanirrahim ala abi kae ngatasi mbah sira rupane adam alaihi salam wa kadalan iku kaya mengkono-mengkono lam ada ha tarfata aidin al malaikatu taibiro-biro malaikat bagi riwayat yang lantiku yang dalam suci riwayat iza katab tumutawi hadis iza katab yang dalam nalikani nulis soko sirokabe kitaban yang kitab faktubu mongko nuliso sirokabe fi awalihi yang dalam kawitane kitaban bismillahirrahmanirrahim yang bismillahirrahmanirrahim wa iza katabtu mulan ing dalem nalikane nulis sapa sira kabeh bismillahirrahmanirrahim ya fakra umangka maca sira kabeh bismillahirrahmanirrahim waruya laten duetake anu saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa anahu teman setuhuni Kanjeng Nabi ku kola dawu sopo Kanjeng Nabi takhalaku gawiyo pakerti siro kabeh bi akhlakillahi kelawan piro-piro pakerti ni Gusti Allah wala syakka anah datahu Allah wala syakka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.